Sababipun menapa kok Bama Narakasura ratu ing negara Trajutresna kok ngongso kepingin dadi senopati? Sababipun napa ngger? Ngaten mawon. Kula menika bethekipun kepingin ngluhuraken lan hangarumaken asmanipun Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna ing Dwarawati. Rada beda. Bojleng-bojeng iblis laknat padha jek-jekan. Kece wali kece sadat setan wali kobra. Kang tak sawang sing sowan iki kaya Kakang Bama Narakasura saka negara Trajutresna. Padha becik sak tekamu ya Kang. Adikku Yayi Godhayitma Yadasa Kumara. Wilujeng niskala lakuku taklimku wae katur ya Yayi. Ya Kakang wis ndak tampa. Janur Gunung Kadingaren kowe prapta ana ing kene sajak sumengko pengawak Bajra kang mawa gita kang hamengku gati. Manggene Yayi, aku bakal takon marang jeneng sira Yayi Godhayitma. Babagan apa Kakang? Ing ri palungguhan iki apa jeneng sira Yayi Godhayitma isih pengin ngrabi ya kuwi wujuding titis Sri Widawati. Oh alah Kang, ngono kok ndadak kok takoke iki kepiye to Kang? Kang, urip batiku iki sing tak ajab ya mung Widawati. Kowe ngerti prasetyaku to Kang? Aku iki yen karo si ora karo si Widawati, Haluwung Godhayitma ora rabi. Apa iya kuwi tenan Kang Godhayitma? Piye? Sumurupa ya Yayi. Yen Siadi tetep ngoyak kelawan titis Widawati, tinemu bejo kemayangan uripmu krana dina iki titis Widawati iki lagi cedhak karo Prabu Bama Narakasura. Lho, karepe Kakang Bama piye? Ngene Yayi, titis Widawati dina sakmengko mapan ana ing negara Ngamarta. Ya kuwi mapane ana ing kesatriyan Madukara. Garwane Paman Janaka ya garwane Paman Arjuna jenenge Wara Sembadra. Kuwi sing dadi titising Dewi Widawati. He Yayi Godhayitma. Ladalah. Jebul isih bibekmu dhewe to Kang? Kapara nyata Yayi. Ya. Yen pancen kaya mangkono ndak jaluke ya Kang, ndak jaluke bibekmu tak rabine. Iya. Perkara kok jaluk kuwi gampang tinemu ing mburi. Nanging Godhayitma, kabeh mau ana syarat-saranane, kabeh mau ana pitukane. Apa dalan sing kudu tak tempuh Kakang? Ngene yo Yayi. Dina sakmengko Yayi Godhayitma utawa Yayi Dasakumara sak biyantuwa kelawan pun Kakang Ratu Trajutresna Prabu Bama Narakasura. Carane aku bantu, aku wektu dina iki bakal tilik adiku. Ya kuwi bocah
Pringgondani kang aran Gatotkaca kang sakmengko lagi nandhang raga utawa lagi nedeng lara. Mengko nalikane Gatotkaca lena empakno permana jatimu. Gatotkaca patenana. Yen Gatotkaca mati, Janaka bakal bingung. Krana Gatotkaca mono anak mantune Paman Janaka. Ngono, Kakang? Iya. Yen Janaka bingung, bakale ngenes pikire. Yen wis ngenes pikire, bakale mati. Sak rampunge kuwi Titis Widawati dadi kukubane adiku sing tak tresnani Godayatma. Halatala. Matur nuwun ya, Kang. Hei! Matur nuwun ya, Kang, matur nuwun. Iya, Yayi, padha-padha. Yen pancen kaya mangkono, pun Kakang ndak nyuwun pamit luwih dhisik ya, Yayi. Iya, Kakang. Mengko ngenteni lenane bocah Pringgondani si Gatotkaca. Janji Gatotkaca mengko wis lena, bakal tak arah patine supaya bisa kasembatan aku sesandingan kelawan Titis Widawati, Kakang. Paman Patih Pancatnyono, rene Paman.
Hadyatur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara rinaraban mring pro abdi ing ladalah anak angger Buma Narakasura kula ingkang paman Pancatnyana anganti-anti kang sarta angantu-antu rawuh paduka saking negari Ndwarawati kados pundi nggir Jengandika sampun matur dhateng Keng Rama menapa dereng perkawis mbok menawi jengandika anak angger kepingin dados senopati agung wonten ing negara Ngamarta kula Keng paman pun patih Pancatnyana warsa hangangklungaken jangga hanilingaken karana nenggo rumentah dawuh jengandika anak angger Buma Narakasura Paman Pancatnyana nggih sampun paman sampun kula sampun matur dhateng Rama Dewaji Prabu Sri Bathara Kresna mbok bilih kula menika kepengin dados senopati sababipun menapa kok Buma Narakasura ratu ing negara Trajutresna kok ngongso kepingin dadi senopati sababipun napa nggir ngaten mawon kula menika bethekipun kepingin ngluhuraken lan hangarumaken asmanipun Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna ing Dwarawati para pepunden-pepunden Pandhawa kaliyan Kanjeng Sri Rama Bathara Kresna menika ibaratipun kreta jaran sakusire. Kreta jarane para Pandhawa kusire Kanjeng Rama Dewaji. Lah awit saking raket supeketing kekadanganing antaraning para pepunden Pandhawa lan Kanjeng Rama Buma Narakasura kepingin nyambung sejarah menika pawan. Kula kepingin sanget nglajengaken sejarah menawi mangke Buma Narakasura saged kasembadan dados senopati agung wonten ing negari Ngamarta. Tartamtu mboten namung bondo donya negara kula Trajutresna mriki. Ning nyawa kula nggih badhe kula udhokaken dhateng para Pandhawa. Ing pamrih sampun ngantos surem sirap kajayaning para Pandhawa paman. Nuwun inggih, nggih, nuwun inggih. Menawi menika tumuju wonten ing kabecikan Kang paman namung dederek kang sarta hanjurung, nggih. Nanging Kanjeng Rama paring dawuh bilih wekdal sakmangke sedaya para kawula ing negari Ngamarta sampun condong lan rumajang mbok bilih si Gatotkaca ingkang minangka dados senopati agung wonten ing negara Ngamarta. Kamangka paman, kamangka. Kamangka sakmangke Gatotkaca nandhang raga utawi lara. Boten saged nglawat
saya nambahi rasa percaya utawi pitaya kula mbok menawi benjang sing dados senopati niku Bama sanes Si Garutkaca. Nyatane durung kepilih wae wis lara Paman. Mbok menawi ragate kurang ora perkara kuwi Paman. Oh, lah mbok menawi kok. Mila sampeyan kirapne Paman. Kirapne Wadyabala Traju Tresna mang perintah tumuju wonten ing Pringgondani. Inggih sendika dawuh nggir. Kerek gendera neraca. Budal dina iki prajurit Traju Tresna Paman. Inggih sinuwun ngestaken dawuh.
Oh, tak salah. Mendat mantul. Woi. Wah. Hei, wah, ya. Hei, hit, hot, ut, ut, ho, hei, ho, hei, ho, hit, ho, hit, hut, ya. Hít, ya, ơi, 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 ơi,
Ayo. Setan-setan Gandharwa. Prajurit saka Traju Trisna. Budal dina iki, Ca. Yo budal nonton wayang yo. Neng Tampang yo. Aja nganti telat. Nek telat dipriksakne. Iki sing tunggu kuburan Cina Wilangan iki. Aku ora gelem keri aku. Aku aja mbak tinggal. Aja mbak tinggal. Pak Mudin, kowe mendem aku mbiyen rong mbok taleni, Pak Mudin. Ketutan blonggot. Ladrang pendet
mangkya darajating praja ngawuryan musunya ruri ruming mulat ruming mulat sorap sari ruming mulat sorap sari oh